Manuk ucul lur. Ucul iki ngundang tukang pikat kon nyekel. Ucul. Ucul lur manuk lur si lumbung. Malah mak gacor ning dhuwur. Lalire nutup kandange ya. Kandange kandang jambu lalire nutup. Lupa nutupe malah gacor di sana. Malah gacor ning dhuwur gendeng. Wah, sing soti ya manggung. Karek nyedak rene lho. Karek nyedak lho. Malah manggung. Malah gacor. Saut-sautan terus sangkil. Gacor dor. Zoom jarak dekat ya. Lumbung ucul lur. Poliar alam. Bisa mah muni terus ya. Lali le nutup aku ki. Lali le nutup. Lulut nek manuk iki. Lho pancing ngepur ora ya? Sekolah gitu.